Ayo Gus, ayo Gus. Iya. Wayahmu Gus. Wase, ye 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 Was, ayo. Ye, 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 ye. Ayo dok, siaga ing gati sawega ing dere gara. Os.
Was. Weh. Was, ayo. Yeah. Ho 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 ho. Weh. Alon-alon ger. Oh. Ya. Yo yo. Ya ya ya. Hop. Ayo tres, ayo tres. Oh. Yo lo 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 lo. Yo. Ae. Was. Yo. Tuh. Ya ya ya. Loh. Ayo, lo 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 lo.
Oh ya ya ya. Zaman saya rapi kudune sesar upete. Jong nganti nuruti senenge ati. Kendang cilik arane tipe. Yen dilirik atine bingung. Kawan arane Sinta. Yen ra kuat mundhak gemeter. Ayo yo. Masih bersama Turonggo Satrio Muda. Piye-piye aku ayo mas. Oh ya ya ya. Apa tenan aku manis mas. Oh ya ya ya. Zaman saya rapi kudune sesat upete. Jo nganti nuruti senenge ati. Kendang cilik arane tipe. Yen dilirik atine bingung. Arane Sinta. Yen ra kuat mundhak gemeter. Yo. Ayo nger maju ing palagan sing ati-ati yo nger yo. Loh. Was. Loh. Yeah. Was yo. Yeah. Loh. Yeah. Yeah. Lo. Ya was. Weh. Lah. Ye. Ayo. Ayo sini maju. Jel napa jel maju jel. Ayo kecil-kecil cabai rawit segitu dewe maju yo. Reka. Ayo Kak. Gelo. Ayo. Loro ora apa-apa. Loro karo Susi. Ayo sih. Loro sih. Ah, ben rada gayeng.
aku ora bakal kundeli kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelong ati salawase ilallah Muhammadur Rasulullah ya ilallah la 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 ilallah Muhammadur Rasulullah